biasa. Luar biasa Pak Sri. Sukses untuk rekan-rekan Karang Taruna. Orang kita Mitra Nusantara yang berulang tahun pada kesempatan malam hari ini tentunya. Konco-konco sampun siaga napa dereng co? Pun siaga napa dereng konco? Meneh Pak Sri, meneh Pak Sri. Pun siaga napa dereng? Siaga. Salam Wilo Yuda.
Satu salam Wiroyudo, satu salam Bodo Kiprah dari Ngesti Rahayu Turonggo Manunggal. Luar biasa, sukses untuk rekan-rekan panitia penyelenggara pada kesempatan malam hari ini. Ternyata penonton sangat luar biasa, sampai saat ini tetap keadaan aman terkendali, kondusif, ora kena gelo, sing gelutan jenengan de Wiro Yudo. Siap keso ayo. Pertumpahan darah bumi kauripan dikisahkan pada masa pemerintahan Prabu Erlangga di kauripan terjadi yang diakibatkan oleh seseorang yang mencari kesempurnaan ilmu hitamnya, yaitu Ratu calon Arangga itu. Rotamtomo Lumaksono Magito Gito Satyo.
nu itu ronggo sikro budare sopo cuma maa oti ronggo waduh polo kanono cuma pae radang gondo kesirah yomo Kula ingkang kepareng sowan sinuwun. Trio gede. Trio gede sinuwun. Kula kepareng badhe. Derek nendi sinuwun.
Kula ingkang Arah
Gayo Jakarta Dan ketika di tengah perjalanan kala itu Prabu Erlangga bertemu dengan sosok gadis cantik yang bernama Ratna Manggali dan kedua dayang istananya kala itu. Dan di dalam pertemuan tersebut antara Prabu Erlangga dan juga Ratna Manggali, dia saling jatuh cinta. Namun percintaan tersebut hanyalah satu siasat dari Prabu Erlangga untuk bisa mencuri ilmu kitab penggeliahan Ratu calon arang kalatu. Rabi son duweni sisone mung nyawang. Rabi son duweni isone mung nyawang. Pajum isone gur nyawang. Ora iso duweni ya kasihan ya lo isone mung nyawang ora bisa duweni isone mung nyawang ora bisa duweni. Dan kala itu juga Biki
memisahkan setelah percintaan antara Ratna Manggali dan juga Empu Paula. Di akhir cerita diceritakan pada akhirnya Prabu Erlangga mampu mencuri ilmu kitab penggelehan Ratu Jalmarang kala itu. Sone mung nyawang ra bisa duweni. Sone mung nyawang ra bisa duweni. Sone mung nyawang Sone mung nyawang ra bisa duweni. Sone mung nyawang Demas.
Calon Arang tahu bahwa ilmu kitab penggelehannya telah dicuri oleh Empu Bahula kala itu. Murkalah Rado Calon Arang kala itu. Dengan kemurkaan Ratu Calon Arang kala itu, muncullah Rangda sang angkara murka di bumi kauripan kala itu. Perang besar pun terjadi antara Prabu Erlangga, Empu Barada, Empu Bahula, dan juga Rangda tersebut. Namun dikarenakan kala itu Prabu Erlangga telah mampu mencuri ilmu kitab penggelehan Ratu Calon Arang, maka Rangda tersebut mampu dikalahkan. Bibi Rangda, wahai para wilayuda, para wilopati, janganlah kau gentar, janganlah kau takut. Hadapi Rangda tersebut. Mereka hanyalah cilmaan ilmu hitam dari Ratu Calon Arang kala itu. Di akhir cerita diceritakan bahwa Rangda tersebut mampu dikalahkan oleh Prabu Erlangga. Suro Sudimo Jayaringkangrat Jaya Wijayanti lebur dening Pangestuti.
jur cok, cak jur cok, cak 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 jur cok, cak jur cok, cak jur cok. Yo. Sombrat sombrat kembol kendang iyal etipo timbang unang loro salendro salombrat belok jaran ke panggung kang ora inyo macan anggap hujan kanong halia sikra oso coko kunga andrea pranoto kan wekandino Cak jur cok, cak jur cok, cak jur cok, cak jur cok, cak sinuwun, cak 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 mulai kang sowan cak jur cok, cak jur cok, cak jur cok, cak jur kula kepareng badhe derek nyeni sinuwun. Dan ketika di tengah perjalanan kala itu Prabu Erlangga, Empu Barada, Empu Bahula, dia bertemu dengan sosok Raja Hutan yang sangat gagah dan perkasa kala itu. Namun dikarenakan kala itu Prabu Erlangga dia adalah sosok kesatria sejati. Kala itu juga Raja Hutan tersebut mampu dikalahkan dan ditaklukkan oleh Prabu Erlangga dan juga bala
tentaranya. Setelah Raja Hutan tersebut mampu ditaklukkan oleh Prabu Erlangga, seolah-olah Raja Hutan tersebut menjadi sosok simbol kesatria dari prajurit Prabu Erlangga kala itu. Langkah kakinya seolah menggambarkan kekuatan prajurit Prabu Erlangga dan juga para Wirayuda Wiropati kala itu juga. Nggih, Pak Sri. Kepiye iki kok teruse? Ya. Bunda, dalam Pak Sri. Warudoyong maju. Maju. Yo. Wedi aku, Pak. Ya. Kene.
Yo. Sabar. Yo sabar. Medun. Iki sing Medun, Mbah, medun. Yo. Heeh. Sabar. Waru doyong Neng pinggir kali. Ayo moblok jajahe. Pak Bambang tuku sapi ngestirah, ayo tidak diragukan lagi. Ayo Waru Os. Satu seket ning dhuwur suket, mlebune anget, metune liket. Ayo waru ayo moblok ana tembok ting celone jare kapok kok jaluk beneh. Ayo sok waru sandal jepit dudu bahagia, pagone nyelempit rasane enak. Bose dan Bunda. Oh iya sik. Sabar sik. Si Bahar Parian. Oh nggih. Dilegani sik. Monggo. Piye Mbah Pariane? Pitik cilik kejepit lawang gone jepit tekani. Wala la yo Waru doyo. Ayo moblok tuku minyak, tuku sabun, metune pencak, bayare ketun. Wah, jan. Yo, Bayo. Wah, Yo, medun yo. Yo, budal yo cayo. Budan. Ayo budal. Yo, dang gentung. jet, sah. Sajake kowe carike kowe So. iso apal men. Aku ora wedi aku nek iki. Sik. Monggo Pak Sri mau. Sabar ora apa-apa. Oh nggih. Heeh. Cok. Ayo, Yo. Wayahe tiba 6. Yo. gose sabar. Sabar Mas Godo. Sabar. Kowe iki manut komandan. Ora Sabar. salah ditibake sik. Manut komandane. Kira sida budal iki wae. Aja gawe acara dhewe. Nggih. Ben nambekan sik, Dok. Wis siaga kabeh apa durung kanca-kanca? Durung. Wis siaga kabeh apa durung kanca-kanca? Sadurunge le. Wayahe tiba 6. Tiba 6 caya sika. Begini nasib Jadi bujangan kemana-mana rasakan suka tiada orang yang melarang. Yo, Hati senang walaupun tak punya uang. Hati senang walaupun tak punya uang. Baby, jadi bujangan
Pripun Pak Sri? Wayahe dangdutan. Wayahe ya Pak Sri. Nggih. Dulur-dulur wis siaga dangdutane lur. Spesial pada kesempatan malam hari ini tentunya Ngesti Rahayu Turangga Manunggal kehadiran sosok satu penyanyi. Dimohon satu penyanyi tersebut harus nyanyi. Nek ra nyanyi sampean kon dadi lho. Sing sareh Tenang. Mbak, sareh Yo, sareh sareh. maju kene sayang yo. Nggih. Wonten Raiso dadi siji. Kene Ya. kene. Maju kene, Mbah. Maju kene. Ya. Piye? Yo nyanyi. Yo nyanyi yo. Jogete nang isor yo, Mbah yo. Nggih. Ning isor. Mbak. Ojo. Ayo yo medun yo. Yo Mbak yo nyanyi wes jan. Wah, Maaf ya Mas ya. matur nuwun. Nggih, Ya, matur nuwun luar piye. biasa sekali. Yo. Nggih. Sabar sih. Lagune apa? Ora iso dadi siji dan bundan. Iya. Napa? Oh, kesayangan sing keri yo Mbak yo. Saiki aku ora iso dadi siji sih. Mesake ra iso dadi siji mesake pokoke. Ora iso kumpul. Sing sareh Mbak. Ya. Sing sareh. Waduh. Duet iki Mbak. Wah. Mbak Danis. Dalam. Nggih, mandap kepareng. Yo Mas Bondan yo. Oh. Medun. Mike njaluk ijolan sik apa-apa. Kula anu Piye Mbak? Mbah Kemo kula wedi, Eh? Mbah Kemo. Ora sah bopong. Sing bopong aku wae, Mbah. Hah? Ora apa-apa tuh sing bopong aku. Aku, Mbah, bisa niki manut aku. Ya. Ya. Sebuah tembang ora iso dadi siji untuk panjenengan semuanya. Luar biasa. Ngesti Rahayu Ya. Turangga Manunggal. Jodilane diri sama sih. Ya. Nggih. Sing sabenane kabeh wis tak kenggo kowe atine. Yo Mas, sadyan aku wis duwe bojo sing apa? Yen aku tresnane yo mung yang keras boleh yuk. Rasa ati lateri keselingkuhan kasar tak awang-awang mabuk gaya layangan padahal bojone ngomah apa sing kudu dilakoni aku sendiri pancen tak akoni terus setengah mati tapi aku rawani lingkari janji suci mungkin kowe utuh jodohku tapi aku sayang padamu jujur sekojek sayang aku ikhlas trimo dadi sing kaloro saken apa rasa tresno cinta sangka Terus sayang aku wis berjuang buang kabeh kenang ikhlas lan sikat so bisa nyanyi yuk cari manisku wis bujang ngarep penghulu saiki yo wis tuwa citra aku mengamuk kowe iso bahagia senajan tetanusmu saiki ora dhewe tapi aja nganti lare soku karo kowe anggone di padang anggone awak dhewe Lekat sayang aku ikhlas trimo dadi keloro saken apa rasa tresno cinta sangka sabar sauntara sayang aku yo wis berjuang na uga kabeh iso lancar buang kabeh kenangan ikhlas dan sayang sikat ayo so
tak tresnani biyen tekan saiki Tapi ra iso dadi siji. Tapi apa besti yang keras? tapi ra Iso dadi siji. Iya, Kasih ra iso dadi siji. Mbak Fitri Dalam. request Request. dikasih sebuah tembang sikap Oke, untuk sekalian panjenengan semuanya. bareng Mbak Denis ya. Nyanyi bareng yo. Iya dong, kan masuk satu lagu Ayo, aja. Yo. Yo, langsung Mas. Requestnya dari siapa Mbak Fitri? Dari siapa Pak Sri? Request Kawin dari kontrak. fan dari Ngesti Rayu Tronggo Manunggal. Oke. Kawin rungkat, nggih. Habis sikap nanti dikasih rungkat. Go bae semio. Oke. Dikasih sebuah tembang sikap untuk panjenengan semuanya. Sik, wasik, kasih. Kawin Asik. kontrak boleh, satu persatu dihadirkan. Luar biasa. Ya. Malam hari ini Ngesti Rahayu featuring Minus Face yang pertama luar biasa ya. Aku ya peti. Jangan nakal ya. Yuk semua ikut nyanyi bareng yang di sini ya. dikasih sikap Kabarmu wah ayo Mbak? so Pak Mas, wayahe nomor WA. bisa yang keras. Tak tulis salah. Kowe muga-muga FYP wis melu ngrungokke. Iya, fotomu isih tak iya Ngobati rasa kangen. Gusti tulung paringono ketemu ra ketang sadelo ning iki yo wis apa. Yang keras nih. Ya. Iyo Fitri Anita wasik kowe ning ngendi aku
Halo bos, selamat malam. Mbak Danis, thank you. Nyanyi neh. Masih ada. Oh, lagunya apa mas? Kalah. Mbak Danis monggo dikasih. Napa om? Madan. Oh, Madan sigar. Mas Jagung. Oh, Sigar. siap pokoknya. Sigar ya. Dari bos siapa ini bos? kari-kari, Bosku Mbak. datang dari mana ini? Dari. Yo, gini yo. Oh Mbak, ya. yo. Ada Klaten, ada Wonosobo. Ada Magelang, luar biasa. Iki Wonosobo, sing sampeyan Sobowono. Oh, Sobowono toh mbak? Yo Coyo, dikasih sebuah tembang sigar untuk panjenengan semuanya. Yuk. Ya. Sigar ya mbak. Simpen sing sambar kulon iki kuat ning pas wening galungo wektune mboten tepat lagi bunga-bunga nyawa semu wis dikon lali kale sikaran ati sini toh bosku. Yo, terima kasih. Meleo sayang, aku sing berjuang. Sini bos. Nipon tampan pendra dengan gampang sampeyan tinggal saya tanpa mikir ke kabeh sing wis berjalan. Kau tega apa? Mesake. Iya, matur nuwun. Terima kasih.
bangun. Vanessa dan juga Ngesti Rahayu Turonggo Manunggal. Tentunya setiap pertemuan pasti ada perpisahan. Permintaan dari panitia penyelenggara malam hari ini tentunya dikasih satu buah tembang untuk panjenengan semuanya. Seusai satu buah tembang tersebut tentunya kami mewakili dari keluarga besar Ngesti Rahayu Turonggo Manunggal, apabila dalam memberikan sajian hiburan kurang berkenan di hati panjenengan semuanya, tentunya kami mewakili dari keluarga besar Ngesti Rahayu Turonggo Manunggal mohon maaf yang sebesar-besarnya. All artisnya Ngesti Rahayu Turonggo Manunggal, satu tembang untuk panjenengan semuanya. Wah, as, yo, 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 yo. Iya, iya, iya. Oi, oi, oi.
Bali. Wah. Ayo, Bali, yo. Ayo, kono, woi. Hoy.